Ketek tenggor. Ketek tenggor. Kita kelantar banjur Mama Putra ya. Kita rasa banjur Pak Guru Kesno Singwi Bangling ya. Selamat lagi Mama Putra. Itu rasa Pak Guru Kesno Bangling. Pak mendengarkan. Pak Teguh Talo Singwi Wedus mari payu ke korban ya. Pak Teguh Talo selamat menonton. Babar Banjar Gudang Babar Lekok Singwi Banjar Gudang Nun Suke duit pinter
padha ngetan bali ngulon janji tenanan apa mong guyon ya Mas ya pancen ya ngono salukune Mikul suka membuat mentolo atine karep ra bisa kumpul apa yo gendut pancen ya ngono mane man timbang tiris ngelamun ra wis Indet ember iwonangan lungguh jejer ketombo kangen pancen ya ngono Mas salukune ngetan bali ngidul janji tenanan mesti bisa kumpaya Mas ya pancen ya ngono timun sigane ayo sing rukun sak bendinane ngetan balik ngulon janji tenan mesti keling apa yo pancen gendut ya ngono sawaira dilokoni salaira ditunggoni timun sigarane ayo dibangun rumah tanggane yo Mas ayo yo dibangun londo pancen yo ngono banyak mesing lemu-lemu kaya matine pinuju tempo